nonton berba eka karo Pak Warno. Lan ora enak sing nonton. Wah. Beges. Eh? Oke nek favorit wong mancing deskrip. Nabrak antri. Cuma nek mandek abot. Kecelakaan yang beri nabrak lo. Yang beri kecelakaan. Dupe ini anu mana? Iya. Harap muka lo. Yo, pasti ini rasa dolan ya. Ana barang aja kerja ae kaya kuli. Ah, adem. Oh.
Ajar bos. Aduh bos. Setengah kilometer. Ayo, tak kejutan deh.